Oke, okay, dulur-dulurku kabuh. Eh. Oke, okay, selamat datang di tutorial Ngawurnya Tutorial, channelnya Tutorial Ngawur. Pokokno tutorial sembiarangan iki pokokno dulur. Iki aku lagi nggawe iki, nggawe nyemprot depan iki terusane sing iki kae lho ra umum pokone rumangsaku kok jantenan wes wes nyambut guys saya aneh apa-apa larang kok yo jantenan kok no yo lur jalan umum iki dina iki ngarap lemari iki nyemprot wah iki lemarine ini... Apik banget pokone. Lemarine disemprot. Ah iki saka njobo, sokon jero kabeh teko ning ngesor-ngesor, nggon sing delik-delik kabeh disemprot, dipokone ben apik. Nah, iki pokone men awet ora enak totor, renet sak basane iku lho, sak tonggalane kuwi ki ora tedas lek like, mangane ngene iki. Untune pro motoli. Terus karo yo gen apik barang lho. Lemarine iso kunyus-kunyus ngono. Kempling ngono kae. Keneh gengi ngaco karo ngilo ngono lho Lemarine apik banget. Hai Oke okay. lanjut iki yo jiruni kabeh disemprot oke okay. Hai Hai terus lanjut lanjut sendirian iki Wah ben somben kena diketurui jenso nyaman ngipi ngipi, ngipi ngono bi barang terngipine ya sing ngapi ora kok ngipi elek-elek ngono -elek kae. Oke, okay. pokoke lur. Lanjut pokokna. Oke, okay. srit srit. Nah. Terus iki anu iki, lur. Aku nyemprot lemari iki nganggo anu to baane. nganggo mommy leg iki. Mommy leg iki nganggo ne banyu lu apik banget Dan ini ora bahaya. Nah, oke okay. iki leg kekentekan tak tambahi senah. Ben awet tok. Iki ngene iki calane street street street. Oke. Okay. Nah. Terus apik leg burine. Burine